neno neno pakar dining ilmu oh iya jadi perai jadi bayai ya Bambang lunga Jombang. Bisa. Bisa. Kok anu piye? Malah parah. Ayo Kak, ayo Kak. Inana. Sinuba sinung karto mreh kretarto Neno neno pakar dining ilmu oh iya beres Pak De nang ndi mang? Matane ning ngene lho. Ora pindah ngomong-ngomong. Lah ya mung ana wong gleger ngene iki kok pindah kudune ngerti kok Pak De nang ndi rumangsamu sukma apa aku? Wong aku nembang kon fokus nembang, kono kon ngeti kono terus kon memperhatikan. Apa kangen jane? Oh, wah. Lho iki Semarangan kok kangen piye to? Beda lagune. Garap Semarangan yo kenek. Ya. ya Kak Kang Monen Kang tumrap neng tanah Jawa. nano nano Agama gemeng aji Saking bobongku ngrungokake suaramu. piye kuwi tak sapa kuwi tak peniti kok dijipoki lho Lah yen aku ngene kowe ya jaga lilin ya. oh dadi apa dikira babi ngepet Kaya babi ngepet. yo tutuke aja dipleraki malah yo Oke. yo yo ning ayo tenang tak piye Jadi perai jadi bayai ya Kujarati esami aja ditinggal kami kakek ngerti Mangkoke dari zaman Sojo sing eling Eling dua kali ayo jadi perai jadi bayai Karena kujarati esami Mangkoke dari zaman Eling patoko Antene bener Alhamdulillah lega adikku wedok Pangkur Semarangan elok Amin. Dengaran ora mleset bengi iki. pokoke kudu anu sregep oleh gladen terus ya Nduk ya Iya, yang penting aku ki ora ngantuk terus mangan terus. ya separah apa-apa wis Ora apa-apa waton sehat mangan Pak terus. Suwarno ki lenge hidangan ora leren-leren nek
Lah iya no. Panjenengan iki pirsa nyambut gawe wanci wengi kuwi pancen angel rada rekoso. Ngerti. Dadi semakin kesini semakin nanti semakin banyak makanannya. Nggih. Aja to sing nyambut gawe sing mirsani wis dipersilahkan untuk makan. Niku napa rasa bungah sing ora bisa diucapke niku bebarengan yo dirasake ngono lho. Betul. Nggih. Mbak Dita yo rene Mbak Dita. Mbak Dita. Ngene. Maka simpang lima ria lapangan Pancasila Semarang kumandang Berbangguna Suasana rame rakyat gede hati Ing Jawa Tengah wis rempeng hambangmu Dirumunan sekati yo majeno Saben dina minulya simpang lima tiguna Upacara keperluan umum simpang lima ria Niki mau enten sing ngersake. Nggih, Mas. Anu apa gubuk asmara. Oh, gubuk asmara. Nggih. Oh, nggih. Wah, seneng kula gubuk asmara. Podang kuning kala sampun to sakniki. Gubuk asmara. Nggih. Dibawani nggih, Mas. Nggih, sing bawa engko Eka, sing nembang Mbak Dita. Engko pas apa kuwi lagune sing ngendang Eka, sing joget Mas Gareng. Aku ora bendara wae to. Allah, bendara apa nek ya? Ya, iki nggo anu dinggo sing ngendang 50, sing nembang 50. Lah sing joget di. Sing joget. Lah sing joget jenengan kok. Lho, lah Sing nembang sapa mau? Eka. Sing bawa Eka, sing nembang Dita, sing joget aku. Lah iya sing joget jenengan kok. Lah iki entuk lah sing joget. Lah iya jenengan sing kon piye ta? Genawe sing entuk kabeh no. Dita entuk jatah apa? Nembang. Eka entuk jatah apa? Nembang. Mas Hari entuk jatah apa? Joget. Lah wis entuk jatah kok sik tekon wae. Joget Pak De. Joget. Dek Bayu ora gaweane duite. Duite piye? Iki mau nyeket-nyeket draku. Jenengan napa? Aku bagiane di. Bagiane napa mau? Joget. Lah iya joget. Kok jene kon wae to. Iki tunggale bar kowe aku bar aku kowe. Sing aku. Yo, Kak, bawani sik, Kak. Nyingkar nyingkur, ya. Nyingkar nyingkur. Kak, dibenake kuwi selidange dome jepat nyubles gembes kowe engko. Wah, ngene gembes. Apa rumasane dhek iki? Apa? Lha iki dome nyrengak ku. Wanita kok gembes. Iya. Ya aku mbok menawa terus terus kaya ono gangsingane. Padane Suzuki kok apa piye? Kok edan. Ya, Kak. Wiwitane. Ora oleh lho nyebut susu kuwi. Lho, piye ta? Wah, senengane jeneng merek motor ya itu no. Suzuki oleh. Lah iya, wah Oleh. Yo, Kak. Karepmu Kak. Sing penting ora mundak jare. Iya. Angel nek muda. Yo. Wiwitane. Ting prenol kan tentang mriki. Ora. Angel sing tuku kuwi angel ngono lho. Wis ngono. Ayo. Nek mundak, ya to. Aku iki ra iso dhuwur mergo. Iya. Iya ya. Oh, bocah iki. Aku ngomong apa ya? Wiwitane nyingkar nyingku. Guru ya. Hui. Lingsem. Lingsem yen kemutan. Lelampahan kang kawuri. Nano. Tresno tulus manggoning gubuk asmara. Wis, yo saiki medun ning kendangan. Sing nembang gen Mbak Dita. Nggih. Sing joget ae kelangenanku ae. Pak
Dek Gareng. Ngapa ta? Ben. Piye? Oh, teno kono wis dikei aku urung dhewe kok. Iki lho Dek, nek pemane gelem ning kene enek lho. Apa? Piring kotor. Piring kotor kok dilatihno. Mangsamu kucing ngono. Aku ki ya mau ngomong. Enek piring kotor. Oh iya, heeh. Ngono dik anu sithik-sithik kok baper ya Kak ya, baper ya. Kak. Baper sini baper. Aku ora ndek mobil kok bemper. Baper. Ayo coba kendange Kak, ayo. Wah. Hei, Kublak kuntak ya. saiki. Sesuk. Wah, bocah iki njaluk di. Ya lo disayang. Ngalah. Apa emah ya. Niki dites sik, Pra. Ya, dites Mas Gareng. Apa? Kan ngetes kendange kae. Lara mata apa kok dites? Ora. Tegese dianu ki lho, bocahe dites ben ngendange piye ngono kok. Iko. Sapa? Eka. Eka. Eka ki Jawa. Panggil aku Dedek Gemoy. Apa? Dedek Gemoy. Oh, Dedek Gemok. Moy. Oh iya gemuk ngene. Dedekmu. Kuwi lho. Kok iso gemoy apa tunggale sapi? Iya. Ayo tak tes. Yo. Apa ya sing rada angel. Pak Bambang lunga Jombang. Bisa. Aja nyepelekke arep drijine jempol kabeh ning kendangane lak kuwi. Ngandani aku imbo. Yo. Ayo. Bambang lunga Jombang. Bisa, ayo. Se. Apa neh? Tuku gedang legi-legi. Wedah. Legi-legi kok percil-percil gitu ya. Legi-legi. Legi ngono. Ya iso meteng burine I to. Dadi i. Ya wi legi tapi memang kecil-kecil ngono. Oh, yo ngono ta. Ya. Pak Kerto tuku kertu. Dia main. Yo ora yo kadang go jaga malam barang kok. Nek jagongane lapangan ngono lho. Kudu kok ngetes kendang malah omong-omongan ya. Ayo. Nggih. Lho guyu iki lho. Mah tukune rapas kok guyu. Ah. Kene. Nunggang kereta medun kretek Kertosana. Kuwi ra kena tulisan sak buku ngono. Iso apa ora? Iso. Ayo. Alah kupinge bosok. Tunggang kereta. Medun kretek Kertosana. Wah. Iki apa kuwi? Aku kok manut to iki. Kok kendange ya manut temen. Lah kuwi latah kok. Ku kendange baku kok. Ayo diaturke gubuk asmara. Ayo dah. Sing kendange ayo kublak kuntak ya Kak. Kok malah dibacot iki. Saka ngarep pluk. Bocah kok tak adahi toples lho. Oke Om Jin. Ayo dotelelekan ditunggu. Tris. Ngopo kuwi? Aku ngawal Tris. Kublak kuntak, ngrentantak dentak tundet. Lho. Kok malah senggak lho. Kendange ngono nyok. Ya Allah. Ngadem senggaan niku. Ya, ayo dah. Au. Ya. Kowe senggak ana dhewe. Kowe ngendang nyenggaki dhewe. Ayo. Nggih. Apa to kuwi? Sik. Kuwi mau kucinge sapa? Mbok digusah. Iki anu cara apa to, Dik? Sing nyambut gawe iki tangane tok cangkeme meneng. Dhewe kon
senggak. Ora, aku mau senggak ning kurang cetha. Ora cetha kok icik-iwir. Tak kira nek kucing kok ngono iya. Kene iki ora ono icik-iwir, sing biyen populer Ciliwi. Oh ya. Ayo sing apik. Ayo baleni. Senggake sing cetha no mik ayo bae. Ayo maka. Ya Dek. Jengleng ya. Lah iya iya. Apa nih Mas? Ngapa? Piye ngapa pateni neh piye? Senggakane diilangi piye to? Lah piye to? Kon au. Lah ngapa kuwi ciri khase kok seben kok? Ciri khase malah kaya kucing gadhe. Lho seben kuwi sak senenge. Liyane kuwi ra ono to senggakane ka. Kuwi sing lagi populer kuwi ya, Dik. Populer. Kuwi populer dan relevan sepanjang zaman kuwi. Kuwi senggakane komplite piye? Ya kuwi mau au icik-iwir. Heeh nek wis. Au. Mbok seben ora usah dipikir timbang budrek wis sak karepe dhek ngono. Aku anggere krungu swara au. Kelingan kucing omah. Ora film unyil. Buh. Yo. Ayo. Terima kasih. Ojo ngalih sik, Nduk, ojo ngalih.